Nggak bisa, Pak. Mas? Bisanya nggak bisa bahasa Jepang saya. Masa ora iso horo kono. Iya. Asa ta, sewa fucia. Jenengan kok ngertos kulino nonton to, Pak? Nonton ya rawang. Nangis sajroning atiku. Nggih nyelani sedila men nuansane ben beda. Ha iya. Nduk, Bir. Uga tak aturake marang anak-anakku Caksi Lover iki sing do mlumpuk. Mbak Kiki, Mbak Anin karo Mbak Nadia. Ya. Sing ket esuk mau wis masak ning sanggar. Alhamdulillah masakane wah jan asin kabeh. Jaluk rabi kok ya. Monggo Asmarandana ya Mbak Bir ya? Nggih, Pak. Nggih, Asmarandana. Pak Yatno yen jenengan panyeremen kalian sing nyemek-nyemek niki nggih gandenge. Ya, Ya, Bir kita ayu. Jarwane sulistyan warni roh kebiareng jagat raya ayo momong lair wae Hapsari suteng yuang Hendra Jabalan jero beda Nano. kalau ngalit mangsa jambu kok pedhot taline Tembang menika ugi kula aturaken dumateng Bapa Pujana kaliyan Ibu Sri. Iki penggemar Madangkara sing gluruk kaya wong minggat adoh saka Surabaya ngelengke tekan Boyolali bot-bote kangen karo Madangkara. Iya, Pak. Ngoten niku katuran pinarak ingkang prayogi. Iya, sembah nuwun Pak Jono Bu Sri. Ya, Nduk, bir kita langgame aboting katresnan. Ha. Nang
engko bacutke dangdut irama slow. Wah iya. Sing bragas mas tendang rasa kepenak gregetne ya, Mak. Tur iki apike sing nembang ya kudu Birgita kuwi sing berkarakter menjiwai ya model kaya bocah ngono kuwi. Iya. Teko nduk nong Mina. Cah kok ayune kaya ngene ya. Biyen kowe laremu kok ngendi to, Nduk? Kesaking ibu kula. Oh, tak kira kok mlepek ke watu. Sugeng dalu Pak Diyatno. Nggih, sugeng guru besar anu. Dalu. Jepang. Oh, nggih sugeng dalu Pak Diyatno. Bahasa Jepang no? Enggak bisa, Pak. Hah? Bisanya enggak bisa bahasa Jepang saya. Masa ora iso horo kono. Iya. Asal ta, sewa fucia. Jenengan kok ngertos kulino nonton lho, Pak. Nonton ya rawang.
Ngerti awakmu seneng ora langsungan ayo. Konangan meneh. Lan iku matur nuwun atas paringi ben yo nasi dus khas Jepang iki. Aku mau mangan karo supet iki kulino muluk. Tak supet kok brudul wae gregeten cara tak sunduke terus tak amplok. Apa dia kok iki nyoba ngono kuwi carane piye to Pak D? Tangane iki dingenek ora iso wong tangan Jawa ki nek mangan muluk. Nggih. Terima kasih. Nyanyi lagu napa Nduk Nang? Lah iki mau wonten sing ngersake ninggal katresnan. Paske niku papan. Anjir. Yuk. Di anu wae rada di sragen ki sithik ora apa-apa ben rada gayeng kae mburi bolo-bolo kae. Pengen sragenan. Nggih, siap. Iki mangke malah dua versi. Heeh. Sragenan karo jaranan. Oh, betul sekali. Nggih. Terima kasih juga video syuting Mas Yuri, Pak Haji Yuri. Terima kasih sayangku cintaku Mas Yuri. Ayo. Karo Sone BG. Nggih. Terima kasih. Sami-sami nggih. Ngangge bawa nok. Ayo nok. Nggih, nggih. Mbak Tuti wau langsung lho, Pak. Hah? Mbak Tuti wau langsung lho. Ora sah manut Tuti. Tuti bengi iki mau ki tok ora pati anu apa jenenge iki. Ora sak karepe dhewe. Mboten ngoten ben bengi ngoten niku. Ayo. Jaranan dangdut kreasi Janggutmu ki kok iso ngene iki piye to, Nduk? niki asli Bude. Janggote mbokmu kok kaya ngene malah kaya ember murek. Ampun ngoten to. Jenengane Bersyukur ya Nduk diparingi nggih. wajah cantik, Masyaallah. kepinterane ya mumpuni, dasare ya sarjana, dosen. Derek. Dosen urung-urung tak dongake kaya Bu Kesi. Amin pangestunipun nggih Bude. Ya Allah Kaya jenengan mbok niku. dhewe mungkin ndek men kuliah nang STSI jane umpama nutup dadi guru sinden ya ning gandeng agek setahun melalikan diri dadine ya gak ngerti mbuh. Lah ngopo melarikan diri niku? Ora ngerti kok dadi anu sindane Mas Purbo iki nek sinden tekan ngendi-ngendi ke wis gak gagas kuliah. Ning ra apa-apa Mas, mbok nek ra kuliah ora apa-apa, ning anak-anakku insyaallah sarjana kabeh. Amin. Alhamdulillah. Mbok nek goblok ora apa-apa ning anake kudu pinter. Amin. Jenengan iku tapi awet enom lho Bude. Kula gumun lho. Lah kek dalange karo iki mau ngeloke aku tuwek. Mboten, jenengane awet enom janan menurut saya. Kowe ndek pamrih apa? Mboten. Menurut kacamata saya tuh jenengan tuh awet enom gitu loh. Kayak apa jeneng apa aurane positif gitu. Jenengan niku jan positif vibe. Mau rodok kalep sithik aku pas ngambung dalange mau aura aku negatif. Ayo. Nek liyane mbok dhewe ki mengambung dalang ki mau rawani. Ning aku ora apa-apa mergane kae anggepe aku tenan wis kaya mbokne dhewe tenan. Nggih, nggih. Leres. Iki ra bakal nesu. Iki malah ngakon ambungen mbok, ambungen ngono. Nggih. Monggo Ya ndak ya. Nggih. Ya nang. Mangga. Sugeng mirsani saking live streaming Pak Benjo, bakule mentok selera pemberani. Pak Liye Mas Setyo arep wayangan Agustus. Ya, Nduk.
Sinden winong tulung agung aja nganti ninggal tresno. Ugi kelaturaken ingkang nembe monitor saking Madiun Pak Marsana. Sugeng enjang Pak Yoyo tasik monitor. Wah Mbak Tuti sangat luar biasa malam ini. Nggih. Top marka top pokoknya. Terima kasih. Nggih. Nggih nggih. Yo diaturake coba kaya apa men disimak karo Budi Purwati. Alah kula pitados Mbak anu Mas Dalang. Pripun? Menawi sinden-sinden panjenengan niku sampun pinter-pinter sedaya. Tur yo anu gadah pertingan dhewe-dhewe. Kaya genduk wineng ki ayu, alus, sing kok sindenane yo alus. Kiki genduk ayu ki suarane yo apik. Apik-apik kabeh pokoke. Wis tenan. Ya nek Tuti ki pancen nek alus malah ora apik. Tutik iki kon pecicilan ngono ki malah ora apa-apa. Nggih. Nek alus malah Ciri khase dhewe. Jos wae. Monggo nduk winang. Ya diaturake ya. Ninggal katresnan. Ya yo.